Pun mau dalu malam Selasa kliwon buatan punden, jadi ini boten. Punden no, punden saya disekar-sekar nih. Aduh, kalian wik juga. Nah terus kan punden. Maksudnya awak punden punden. Sampai mau tak oleh malah. Saiki oleh malah terus kaget punden.
pundi ya? Ten pundi? Pundi? Cendina. Sehat. Sehat ya dulu. Ini akan boten boyan kali kula. Sehat. Sing ngocak sakit. Lah jenenge sampean mau wong marah sehat ya. Iki pinten kan? Siji. Mari cek. Loro. Utangke loro. Loro ya. Loro. Loro. Bodoh main. Juragan kula. Juragan kula. Ngomong bawa iki bae sampeyan iki bali. Sanes ribuan keset kami Asal kok mboten suwi-suwi. Suwi boten dikali iki. Tapi sanes mungkin mboten asal suwi. Oh ini kenal maune belum masalah agama. Onane mondok. Oke. Mondok iki. Oh mondok yang sampeyan gak tau nanti. Kula metal mondok kita bulan. Oke. Tidak, aku pulau Kau mang wis siap sih. Tapi kok entek terus karo maneh. Biasanya 3 jam tak. Suwe-suwe yo kolek. Itu ibu. Itu. Yo, Tapi sanes sak video Kan ketemu di kono pirangan perlu lagu. Lagu dihapus ngono ya apa ya. Tulisane ya apa. Ya hapus lagu. Cecet ya. Hapus aja. Tadinya bisu ya. Bisu. ya. Makanya apa? Apa nih kalau lepot? Tapi mambeni waktu tak delok isu mambeni sekali apa? Baru roto awal apa? Nek nyelotok ke sing delok nyelotok apa? sanes mungkin kon balik apa? Ono 500 ya. Kalau mau kelene supaya balik tuh berarti nggih. Iki Level level tambah temen niku. kok kuat. Ini mudah tapi bisa pecah. Kuat terus aku. Hati-hati luar tembang Iki ora cukup nek tak gawe kan. Iya, memori ini. Memori ini gak cukup. Isi karib tanggul gitu. Kok tutup pundak kuwi. kan mboten nate ruang wedok aku. Maksudnya yo Lek sing wajib kok dadi ada pribadi itu. Waduh sampean mesti kan barengan kali rahayu pendino kan kira-kira. Ayo kene lek wong ayu mana aku pokoke iku tidak apa. Muni ngono kok. Iki lampune nek sampean gak. Cece kali bebek. Ya nggih muni kok muni kok. Aku lifting gak duwe. Kon duwe woco kan. Iku sanes pandhe Sing isor itu kan atlet kan. woco digawe arek. Kalau digawe karnaval. Sering ya. Aku awake kula woco kaya mbame bapak. Yo, si dalem sampean iki ndi sih ya. Gurine Ini piara. Ya anak woco. sempat ini yo desane kok. Yo iki iki Latihan wis gak ana. Wis. Kawan tim. nek budak. Era wae kawan awake kula. Timbang rai aku tidak pikir dulu. Ya udah. Apa kok wong tidak Leo? Maksudnya awake kula Leo ne awake kula. Oh, ngoten wong iso. Nggih. Sama seneng tak kula. Lang wae ningali kok ngoten wong kesencen. Tidak niki ngeten. Awake sampeyan kula tak tomblang. Tomblang panganan apa ya? Ora. Maksudnya
apa jak kopi ya? Jal pici ya. Kapan gelem rapi kali kula. Sampeyan kula beres. Iya, kopi jal pici. Pak Estua. Lho. Ajeng nopo riyen lho wis pokoke lek engko rahayu maringi Jawa. Sampeyan tak ngkeni nang sangu. Ora kere. Lah iki layangan nang sangu omah. Dolan kita ngkeni nang sangu. Kuwi sana layangan anu kok nang sangu omah. Nang sangu Watuk suara tel. Watuk tok kira-kira dino. maksude awake kulo awake sampeyan teko nang omah niku tak nggih nang sangu. Oh, ngoten ah. Ya lek omahe omahe ora ero. Sakniki kula kandhani nggih. Lek sampean numpak soplek. Nggih, soplek. Sampean mudhun mergo sono kang kula. Nggih, sampean mlebu. Nek mlebu mboten ngeten sampean balik karo. Kalau nggih. Enten gak tembok kiri nggih. Undak nopo? Undak. Langge gak undak. Lo kiri nggih. Nggih. Terus niku sampean oleh niku. Enten kombonge sepur. Sepur kok ana kombonge golek PT. Aduh. Maksudnya awake kula sing teko Surabaya ces man. Sing teko Blitar ces man. Kangge kombonge sepur. Iku sanes kombong Kak. Stasiun. Nggih, stasiun. Stasiun kok stasiun. Napa? Stasiun. Kaya iki lho. Tidak tahu. Sampean mlebu. Mlebu kombong. Mlebu kombonge sepur. Iki kula tabrak sepur. Maksudnya mlebune kok meneng-meneng. Mlebu titik mau. Tapi iki mboten krasa. Iki tambahi titik mau. Kula mlebu sepur wis metu maneh. Ha iya. Lek pun sampean mlebu, sampean mulai mana? Jangan. Ketok niku tulisan gede. Pak Nur Bidin jual soto daging madu. Bapak ya waya. Tadi bapaknya sama niku bakul soto. Kula kae tau kok mambu sapi. Loh. Mambu soto. Lah nggih soto sapi. Nggih. Lah nggih mriku sampean mlebu sampean ngomong koncone waya langsung nek tampek niku. Tampek dhewe kok. Lah napa kok ditampek soto ta? Montor kabeh rayu kula. Maksude niku sing mangko gak bayar romangko gratis kurang tambah maneh lagi ditampek niku. Niku sanes ditampek Kak. Dilampek. Ha iya wong kadek iki mau. Kadek iki. Oke lek niku sampean kurang enten joke bebek. Lah pai. Enak kek. Enak nopo? Iki mboten blender joke bebek. Iki bojone paman iki. Tapi wae kula bebek. Cu-icu ngetan wek-wek ati. Sore-sore ngetan wek-wek ati. Kangge bebek. Bebek Kak. Oh ini. Kangge bebek. Lepon ngetan mangan. Mati itu kula dikongkon metui awake sampeyan. Metui golek karo jenenge. Saiki kenal. Sampeyan kangge tiyang sanes. Kula gerdu. Nggih tiyang ora ngeten iki Mas. Bapak nggih tiyang. Lah iki maksude suwe benang ya. Sing bejutan niku Pak Suwarno lek kula mboten dadak. Jenang sing duduk. Iku tak nggih. Jenang nopo? Iku maksude jenang manbe mbung contoh tanda nggih jenang. Oh jenang ah. Nggih jenang. Jenang kok jenang. Lah ada enak. Demit dhewe. Nek kae sepisan nyeta-nyetano wong. Demit. Kenapa sampeyan ngelaken kula setan niku? Maksude setan lek pas awake sampeyan malah
celuk nanti me gol nanti gol lagi setan oh sinten dia kami mau oke kula unyil apa kelakuan daun ini gak ini gede kalau jeneng mau lo mau mboten asal tadi jeneng iki kayak nggih coran-coran anak-anak semangat iki ada 2 kilo setlong selor oh solar ya selor niku lak jene wong Boro nek wong Jawa mboten saged muni selor niku oh nggih keterujut nggih iki sampean kudu kira nggih nek pun tutu omah sampean kandhalaken pesen jual ayo pun lali janjine nggih kene rahayu pun ngekei jawaban sampean dak nang pasar gede nggih sampean lu sing sampean kok tok bisa karepe kok ora ditukokno kene maksudnya kula tukokaken rahasia sampean milih oh ngoten nggih matur golek ngoten kula tututane ing rahayu mungkin ingriya kula ngomong alon supaya purun kalih jenengan nggih nek boten sewang-sewangan pun nggih kula tanjung ing rahayu kula tak cek wali nggih matur nuwun nggih Napa Kak? Nek pas pekun lakon tadi. Pekun. Nek pas kelakuane pancet kelakuan apa? Sing nyolongan iki. Lho, ini kan pun sembrono lho. Kula masih cilik-cilik mboten kurang mangan kula bingung nek kareng guru-guru niku cek mboten kurang mangan iki. Oh, napa? Karo ngatut. Oh, tidak sih titik ora. Nek ora mlebu gaden. Abu Jakarta salah mangkela ta oleh keding sing penting oleh kenalan nak kana bini sing rajin ongkur sing nyaman setiang kok molek coba ibu kok ngocak bareng mak bu mak bu saya ora bini bu